Duwite sapa ketemu? Duwite kok duwite sapa? Wong kok. Lha dhewe pengen. Lah pengen aku nyalani yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi aku main kok anu Bos, kono selapa kambil. Iya enak. Enak enggak nih, Bos? Pati malin. Apa Mas kelihatan? Oh, ya harus beli diesel juga saya. Tapi diesel loh, Blok. Ya yo. Diesel. Monggo, Pak. Kita kan monggo. Gas kan. Iki dong. Iki lho, bendok lho. Iki negara ini. Kanan lho Pak Lima. Pak Lima, oke. Mas Pak Lima iki kanan ya? Iya mantep tau ini. Iya foto. Nah, oke, Bos. Wong lho kan anu kok. Mesin, Blok. Hah? Mesin anu parut kambil. Anu Mas. Parut kambil Mas. Komplit ora? Komplit ora? Kan itu tetapan listrik itu gitu. Nggih. Tapi Mbak anu Mas ningali Mas. Ini Jawa apa rata jane iki? Padha ra diwone. Kon golek anu malah golek toko kulkas e. Cari apa? Jadi sampun. Parut kambil. Parut kelapa. Kelapa kecil. Ya. Ya kok golek nang ngene toko kulkas iki peyene doblik-doblik iki. Lho, wong kene gak delok gak ro. Kilo. Oh iso. Ning 45 enak kono. Aku Lha nyapa jenenge 45? Paper gula diesel jere. Nyapa kok? Paper gula iki ya diesel to. Tapi dia menyapa 45 gula diesel. Kalau. Iki aku lupa Mbak Sita soalnya dia pengen swivel ya. Iki aku juga ngomong juga di suspense. Semoga Mbak Sita senang toh. Aku sebenarnya tuku gila. Aku kian ana sing so ki. Dah kilo. Barangnya ya iki. Iki merek apa Mas iki? Anu, Rexona. Rexona Mas sudah ini anu nih merek jenis ini. Sing satune stainless 300. 315. Kalau yang ini Mas? Yang nih 215. 215. Wewe sing jalur sing apik apa sing aluminium apa sing ya sing apik mesti pisan to. Sing apik pisan ya. Ya tuku-tuku Mas. sing apik pisan, rasa kesuwen. Nyapa? Radio Ata to, Jo. Lah yo koyo ora di balung ae to. Kone bojo kok sing elek lho. Sing apik. Sing apik ya apa iki rek? Lah iki nyame Mas. Malah tuku iki ana kok bakal kulkas bilang. Dah. Yo, awake iki ora didelok ora roh kok. Kulkas aku lombok. So, iki kanggo iki ya khusus. Khusus wi. Parut kambil. Nah, iki lho, Bos. Lah lho. Meski Bos. Iya, Oma. Kena tiga foto. Nek ngocok Oh, kena ngocok. Foto. Foto ya apa to? Ngomong pratawi wi. Krungu ngoco. Iya. Ini Bos yang ini aja, Bos. Bukan bujuk harga murah. Heeh. Betul ini apa tak bojone kita? Ya lah bojone juga aneh-aneh niku. Kita di cyber. Ya kalau dia gedean tak temani ngene iki lho ora duwe. Tinggal satu iki ene blok. Lah nek gowo piye to? Lah masalah posisi gede apa piye to? Ya gunane kowe wis dijak iki ana apa to? Kok kowe ra ngono wi, lah jere kan surprise kuwi nek gowo piye? Menane ga nek ulang tahun tiga nangis opo ngono sik ngono kalau karepku ngono kae. Dino ki tiga seneng banget. Kok ya apa ora? Iya to. Ya to, ya mulai ya to. Aku nggawa aku piye? Maksudnya bojone iki desa dino iki. Iya. Masuk ora ya? Mereka aku kemarin buat. Iki lah jenenge wis selat kambil iki. Ya pekerbunganane wis rata. Iya.
Wis rata iki bareng-bareng rata. Dino bos golek diesel. Golek diesel. Yo, to. Oleh apa panek kalau. Mantap drak. Dragon. Bila tidak selang 45 bos 45. Kepanek bos timbangan ngarep kakak apa toh oh ame ya. Cari jajal selang nggak apa-apa mas. Juga itu tope. Ini gerakan apa ya? Oh iya, halus bro. Oke masuk. Orang larang kita tetap halus. Iya, halusnya kayak oli, malah kagak meledak. Bisa kira larang aja halus. Kowe lho nganti ramune iki jenenge parut kelapa. Yahuma lho mereknya Yahuma. Arep pengen blonjo apa ki jenenge? Parut Kabil ning 45 bos ya. Ya, 45 di lokasinya Caruban dekat lampu merah, Bos. Lampu merah kanan jalan, Bos. Ya, kanan jalan. Biar gelas sengso enak, Bos. Betul sering enek. Heeh. Banyu enek. Apa-apa enak. Erek gabah enek. Bos kalau. Terima kasih ya. Oke, Bos. Parut kelapa. Soalnya tak ngomong, Bos. Ya. Ya ngomongnya ben apa tapi spesial kanggo bojo. Wah, lha apa ta? Montormu gedrak lho. Dracula. Ora perlu ngomong ya. Malah ngomong motor di motor kok motor ae. Bojo ki digawe passing papi Jon. Kok dadi kok piye aku gak ngerti bojomu ki urusane. Dia urusanku. Mantar. Ngantar pikir aku betulan tomblok, tomblok tak jakin blok. Kalau aku nanti nah, wis tandangannya malah aku buta ngidul aku ngono. Kita mlaku saat jalan-jalan. Jalan sama dikit ban. Ya iki aku bisa iki manut kok. Yo. Nang ora lho cangkem. Ayo mobil to ayo. Bener jane kok kok me apa ora kok mobilnya jajak ning kono. Di rumah ning luar kono. Coba nanti orang kok udah tak lanjut. Omah. Apa? Lah segar. Pitek lho. Tak pitek, Mas. Apa, Bos? Ana alat montor. Alat montor. Apa rasa yang guyu ya? Yo. Apa dah? Apa? Hah? Apa kok lu lho? Alat montor iki. Nah, ngilang. Takkan iki. Apa ta alat motor pingke? Lho, delokan to buka ora alat motor. Wis delok ning njaba kene. Ya dia tadi nanti. Dia itu apa? Alat motor. Adik. Apa to kok hae iki lho. Coba jadi. Ya dene dhewe to, dene sapa? Dia apa duit? Ya nanti itu juga satu ya, Kak. Heeh. Jadi masih tak pengen ikut, Bos. Berarti kan tinggi aku. Tidak ada sana. Duitnya apa ketemu? Duit aja kok duitnya siapa? Uang kok. Lah kan jadi pengen. Nah, pengen aku nyalain yo. Wae wene jajal sik, tono sik. Jadi jajal gini lab. Jajal nyelep. Jadi Mas Bang botok pengen iki, pengen. Kan titip dibajak tak duit dipagang. Jadi Bener gini gitu, coba ini.
aku jadi lagi loh. Kowe kan mbewe malah ditukano rasane malah nangis tak. Ya itu apa begitu. Ah, duit juga duit wong edan iki tuku to kok iso. Kenapa tadi duit? Yo ana yo ngono kuwi iki wis njano. Bojo njero apa wi kan iso berusaha. Ya apa ki wae mah nak balik ya. Jajal sik kae comno muni apa ora? Ana sing 200 pira ya? 200. Mbok pokoke sing 200 karo sing 300. Jadi jajal tak kena ora? Ndek mau jajal kena soalnya kantor-kantor kae. Jajal kabeh itu kena piye? Aku tadi tampil. Berarti kabeh ya debak ae. Heeh, tebak apa-apa kae. Itu lah, jadi stopnya ya. Salah kena. Lagi gak? Kan aku titip. Duitnya wis kumpul, duit kumpul. Sosik to. Lo, nyone makan lo. Apa Wes ini toh. soalnya dari tadi apa toh? Batak lho batak. Tak bareng. Saya baru di kambing juga. Kan toko matang saya matang makanya pengen iki jadi aku anu itu lagi 200 ngono. Wih wis dendekane wi anu ya aku tak tuku ya cukup ilang tuku. Tapi duitmu jane aja tukokne tak betul. Lihat kau. Mungkin aku Lihat kanti. itu itu Masan sekalian. kali kan mbakmu anu kan. Pengen ngelap. Oh duit kali ya duit kok. Mereka ikan tadi duit. Lah duit itu saya yang ngerek apa piye to? Hmm. Lagi ngono duit kemarin pas awake dhewe lab oleh sawaran dari Saidi tak kumpulno. Ngopo. Jika tuku kuwi. Suwun kanggo dulu. Ganti kan tikai malah gitu sama. Lah. Kami wis tak kene. Nah, aku ki santai. Langsung angger apa wi? Angger oleh sasaran kan dikalah tak lungi, angger oleh sasaran dikalah tak kene. Iki ngeranku tak rumpukno lah kare iki. Rumpuk. Wah. Iki langsung tak tekan lagi pas. Makasih. Wah, makasih. Di saat itu dia tuh galap motor apa deh. Alat motor apa ya alat motor ya wis to motor engko aku nggur kuwi kok ngganti jok terus nyetel ruji. Ruji kayak sing guri. Ya ternyata peleke bisa nutuk. Lagi kan sing guri kan rada bengkong to. Iya. Jadi lah sing pelek rada bengkong bisa nutuk. Tak sampean. Bisa to. Ngipi apa aku? Yang ngipi Kecemplung kocan. Dah. Ngipi apa? Ya ngipi wong tuku kok ngipi. Itu berarti rezeki ngono lho. Ciki teko. Harus kita kok. Pisan-pisan bos, apa kuwi nggih senenge bojo, aja nggih gelane bojo ya. Iya to. Coba. Tapi Kak, anu we. Masa gak kerasa ditukono wis ditekoni ngono. Wis tak pengene Kak. Duitmu ya aja ditukono, duit sing ditabung ya ditabung ben. Ngono. Nah. Engko nek anu ya tuku. Wis mending ngono. Tapi aku ora ngomong nek arep tuku kokne, penting kono duit tak kan ngeben. Soale kan nggih apa to, nggih blonjo kan duit motor nggih jagane soalnya blonjo yo ngono kae. Panggang kuwi kan modele tambah. Modal tambah kan orang ngerti yo. Ada wong selamatan terus posen blonjo oke kuwi. Kayak tidak sing kono ben. Lepas. Lagi ngejajal mangkau di Barut we. Lagi semangat di Barut. Wes tau wes lega, pikiranmu seneng. Wes. Tapi untungnya aman nggih. 315. Wah, iya. Enak sing 290 enak, 200 sing Tapi kan mesti sisa sing apik. Bang. Yo tuku sing ngono kuwi rusak. Itu yang sing apik mesti sisa. Lah nanti nek tuh. Nang sarjan. Iya, kan aku cara. Sarjan bos. Lah Numpak becak. jok enek sarban ning gadu tutup. Ya pas aku ngerti anak kena. Tipis men. Gua ora tak anu sing penting sing ngarep lho, sing ngarep kan blodot terus to manuk ra sing kalane iki.
Ya. Ini nanti tuh apa aku sekaknya apa piye mengke. Tulisannya loh Pak. Tulisannya sana ingat Parut kelapa. Parut kelapa. Lah wis didengno ngene ketok lho. Ya ora mikir. Wah barang. Ora mikir mau barang ora ndek duit. Ora ndek duit. Aku di Lah kan mau gawa pira. kan pas iki soalnya gedene kan di blabak mrene kuwi to Kak. Heeh. Bang itu blabak urun blabak apa ngono sing terus sing kowe oleh tuku rokok ngono kae kan sing Ya. gamane oleh 100 Heeh. aku 100 aku terus dikala 50 aku 50 ngono kan cinta dikala tak kena nggak sih ngono kan tak ben oh bos apa lo tak siap mesti san malah bilang oke jadi ngono pokoke matur suwun untuk tutur kabeh pokoke tetep begitu panjenengan tetep asoy salam sehat bos wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.